Mbok yo mesem mrengut pedae apa mbok yo guyu susah pedae apa panjaluk budi tetep ing janji aja ewa aja tansah juwa nadyan aku kok tansih ing janji mesem tansah ndahenteni yo bareng angudi luhuring kagunan watone tumemen masih kasembasan. Selendang biru lamatan pasihane ngagem kreyak nyangke so selendangipun Mbak Noni. Ano? Oh, malah keduren. Ano? Hanyelake janji selendang biru selendang biru amung ngenaki ati ora tekan ora tekan baten setiamu ya selendang biru. Monggo tatapono janjimu selendang biru. Sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolanan rene-rene bebarengan gegedusekan kae-kae rambulane yen disawang kok ngawe-awe kaya-kaya ngelingane kanca kabeh konek adil geduk asale saka tela ana ngantuk iku tambane apa? Alah. Yen ora pethu. Yo. Hilir-hilir tandure wis sumilir kang ijo royo-royo tak senggo manten. Wah, iki mau tembang ilir-ilir ya, Truk. Kepara nyata Kang Gareng. Eneng apa to? Sajak kaya ana sing mbok pikir. Iya. Sing tak pikir mung kejaba tembang iki mau kok, Le. Tembange prasaja ning surasane mengku karep sing luhur ya, Truk. Bener Kang Gareng. Tembang ilir-ilir kuwi yasane Kanjeng Sunan Giri ing Gresik, Jawa Timur. Wondene sing mopilerake panjenengane Kanjeng Sunan Kalijaga. Kang sumare eneng Kadilangu, Demak, Jawa Tengah. Mengkono mungguh surasaning buku. Mbok babar pisan anu, Truk. Werdekno tembang mau mengku karep apa, Kang? Yen kowe kepengin ngerti tembang kuwi mau werdine piye, ya ora ketang gaduk tuna ya, Gong. Coba tak ajar merdekke lelagon ilir-ilir. Mengkene, Gong. Ilir-ilir tandure wis sumilir kang ijo royo-royo tak sengguh temanten anyar. Kuwi mengku karep gugah-gugah wong sing padha ilang gregete. Ayo padha nglilira, ayo pikiramu padha gumregao. Elinga marang tanggung jawabmu. Kowe isih ijo royo-royo tegese isih enom ibarate kaya tandur kang lagi sumilir. Aja padha tungkule nak kepenak kaya dene temanten anyar. Bocah angon penekno blimbing kuwi. Iki mau mengko karep kowe isih enom. Padha waniya ngrekoso dhisik ibarate kaya wong sing menek blimbing mau. Blimbing kuwi lumrahe lingire ana 5 to? Iya. Tumrap wong sing agamane Islam manembah limang wektu padha tindakno, aja nganti tok gothangake lan tok tinggal. Ngono. Heeh. Lunyu-lunyu peneken nadyan upama limang wektu mau tok anggep rekoso lakonana. Ngono ya, Tru. Iya, mengko yen wis kulino lan mapan, engko ora rumangsa rekoso. Ning malah rumangsa dosa yen kowe ora nglakoni manembah wajib limang wektu mau. Iya, banjur anu, Tru, kanggo masuh dada tira. Nah, kanggo masuh dada tira. Mangerti ya? Manembah wajib limang wektu kuwi kena kanggo masuh jiwa lan ragamu. Dada tira kumitir bedhaing pinggir, nadyan uripmu dhisik kuwi kebak dosa. Paribasan ma lima wis tok tindakake kabeh. Ning yen kowe wis gelem nampa pituduhing agama, mongko tok andhemi lan tok lakoni kanthi tumemen, kuwi bisa mesuh jiwa ragamu sing reget, sing diibaratake dada tira kumitir bedhaing pinggir mau. Iya. Banjur damana jlumatana. Iya, damana jlumatana kanggo seba mengko sore. Ya kanthi kowe nindakake sekabehing piwulange agama kang wis tok rasuk lan tok tekuni tur gelem ninggalake kang dadi larangan ing agama lan kowe wis mertobat kuwi tegese kowe wis eling yen menungsa kuwi mengko bakale seba marang ngersane sing gawe urip. Ya kanthi jiwa ragamu sing wis dikumbah resik mau ing mengkone kena kanggo seba ning ngersane Gusti Allah. Mumpung padang rembulane, mumpung jembar kalangane, ya surako surak hayu. Mumpung kowe isih enom, isih padang polatanmu, mumpung jembar kalangane, mumpung isih jembar srawungmu, isih tangeh gegayuanmu, ya surako surak hayu. Sing tegese kowe tumindako sing becik, sing piguna tumrap marang wong liya. Yen tumindakmu becik lan murakapi kanggone bebrayan, mesti kowe didongake rahayu slamet dene wong akeh. Merga lumrahe wong sing surak kuwi suwanane wong akeh. Mula tembunge ya surako surak hayu. Mengkono mungguh kurang luwih werdine tembang ilir-ilir kuwi mau kang Garing karo Bagong. Wah, iya, Truk. Nyatane pesemon tembang ilir-ilir wis ditindakake kabeh dene pepundhenku panjenengane Bapak Haji Sukron Suwanda. Sugenge tansah piguna tumrap marang wong liya. Pancen mengkono Kang Gareng, mula aku karo kowe wajib nyuwun donga pangestune panjenenganing Bapak Haji Sukron Suwanda sak kukuban. Iya. Iki ngempek eyom ya Kang Gareng. Iya, Le. Heeh. Iya. Dasare awake dhewe iki tinemu nom. Heeh. Uga ngaturake penuwun Mas Yoyok, Mas Kangko sing wis kepareng percaya karo Bagong gelar kagunan ana kene. Iya. Iki isih kepareng lenggah kadangku saka Banyuwangi, Mas Percil karo mbahku saka Tuban. Nggih. Waduh. Tesik niki. Napa? Sandimala. Nggih. Sandirana kok Sandimala. Ah iki ya nyatane krungu kabar gerah ning saiki wis sehat, wis kari warase. Amin, amin, amin. Ning ning nggih benjing gerah melih. Lho lho. Ya aja ngono to bocah nek omong celewa-celewa iki. Niki mung gerah mung waras mung sedhela niki. Waras templekan. Wong waras kok templekan. Kok iso iki lho. Lho kowe iki terus apa gunane ning urip ning donya iki lho. Wis sewepuh kaya ngono bendina ndagel ora isin. Lah nek ra ndagel ki sing dipangan apa? Oh ya mung kejep ning ngene iki dik arang-arang. Kowe ramen kaya wong iki jerene ning kono wis dadi wong tuwek. Ya wis aku panjenengan. Pun dadi sesepuh sakniki. Sesepuh niki. Alhamdulillah niki teng lingkungane dhek iki. Tuwek banget po. Ya wis kemrampu. Wong kok kaya pelem kemrampu. Sepuh apa-apa enek kok iki ning omahe dhek iki. Tenan. Berarti sugih. Wes. Tenan. Gombal apa sih ra enek nggon kuwi. Lah kowe mara ning nggonku mbuka selorokan lemariku. Ha, piye? Tegesan rokok iki. Kok malah mung trimo tegesan. Ning ning awete piyambake niku sakniki sering olahraga. Sinten? Lah niki Mbak Sandirono. Lah, yen wis sehat ya kudu dijaga kondisine ya wajib olahraga. Nyatane gaweane iki melek wengi. Ha nggih, niki lak ben nggih ben Jumat dik wingi dinten Jumat kae. Biasane lak mboten Jumat lho ning ngarepan niku teng tenggen napa niku teras. Teras ngarep, teras ngarep niku lak wonten kok kalih raket iki. Ndek rene dina Jumat koke raket gak enek. Babat seminton. Eh? Badminton. Badminton kok babat seminton. Wah, iya Bat kuwi semin- badminton kuwi. Lah, kuwi dina Jumat. Dina Jumat. Nggih, lah badminton ning jadwale. nggih, lak ning mburi mburi omahne andinge pawon nek dalan mlebu no, biasane ning kono lak ra dina Setu no enek bal karo sepatu bal-balan. Ah, ya bal-balan ta le. Eh? Digiatke bal-balan. Dina Setu bal-balan. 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 Iya, Lah. Lah jan uripe dienggo ngibadah karo nggo olahraga. Nggih, Olahraga olahraga penting nggih, Mbah nggih. Iya. Lah kek dina Minggu kok ning pinggir omahmu teken karo bathok ra enek. Ngemis aku kae. Ngemis aku entuk diutang mbok murung nyaur tekan saiki ya. Kok mesti mbokku. Ha iya. Malah mubeng. Ki mau Mas Percil, dos pundi? Mas Andirono. Dalem. Menika ibu-ibu Waranggana sampun kepareng pinangan lenggah. Ah, nggih. Nggih. Digelakne to, geyetne. Menika wonten wah Sing pundi? Ciro Lupatmo. Resik kabeh. Wonten Ponco Widowati. Ah. Ponco Widowati. Nggih. Monggo sing digelakne sing pundi? Lancine gara-gara pas metu pecel tadi ya. Wah, pecel iki wah jan wis sambele powedhes ora lo. Iki lombok apa murah ta iki? Remason. Sambel kok teko Remason iki Lah jane. pedes banget to. Nggonku enak lho welut Remason. Lah kok iso? Iya saking pedese kuwi. Oh, kaya Remason. Iya. Monggo sing Dipun digelakne pundi? tepangaken Nggih. Mas Percil saking kiwa piyambak menika minangka dados sesepuhing para pesinden dalu menika. Oh, Menika mriko. dados leluhuring para malah leluhur. Menika Ibu Darsini saking Sragen. Lho, Ibu Darsini. Darsini. Ah, Roh apa ora kowe? Tak cateti aku sih. Eh? Tak cateti. Mbok jak tanggapan po? Ora ya mau nyateti tok aku. Oh, iya jak tanggapan. Nek Mbak Darsini niku nek cara manuk napa Mas Percil? Napa? Manuk niku lak umpamane cah nom. Nggih. Nek cah nom kuwi kutilang darat. Weh, apakah arti dari kutilang darat? Kurus tinggi langsing dada rata. Wah, kutilang darat. Heeh, lak cah Nek cara buah napa, Mbah? Nek niku nggih semangka tanpa biji. Weh. Kaya sing didep. Nggih, semangka tanpa, tanpa biji. biji. Kene wis, isane mung weruh karo mambu. Nggih, nggih Mambu mangke. pecel. Nggih. Monggo. Lajeng candhakipun menika Mbak Setyawati saking Kediri, Jawa Timur. Nah, cara manuk apa Mas Percil? Ah, lah iki nak manuk ya kutilang dapur. Apakah arti dari kutilang dapur? Kurus tinggi langsing dada siap tempur. Wah. Tetep tak kutilang pokoke. Nek cara buah napa, Mbah? Apel Batu Malang. Wah. Cilik ijo kecut seger. Seger. Nah, Apel Batu Malang. Nggih. Lajeng candhakipun sapa, Tru? Kuwi nek sing duwe kuwi, Tru. Gel aku. Aja ngono kuwi. Oh, Mbak Supahmiatin. Menika saking Ponorogo. Ah, wis warok, Nggih. warok. Menika lahir cungir ning Ponorogo. Cenger kok cungir. Menika lahir cenger Ponorogo lah sak menika sampun hijrah wonten ing Surakarta Hadiningrat. Edian. Nggih, mapan wonten ing Mojosongo. Ya kuwi sing jenenge Fahmi ya kuwi. Oh, dinteni tukang gong. Mbak Fahmi ya saiki omahe nganggo satpam. Oh, nggih. Ketuane satpam ning ngendang saiki. Wah, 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 wah. Nggih. Niku sing mengamankan Mbak Fahmi nggih niku. Nggih niku. Nggih. Jebule Wahya ki ya tole-tole jebule. Mila nek nyedak Fahmi yo diajul wong niku keamanan. Oh. Niku bodyguard tok niku sing ngendang. Biar. Ngoho. Nggih, bener ngoho. Oh. Nggih, menika Mbak Supahmiati. Nggih, lajeng. Sak candhaipun menika Mbak Noni Aprilia saking Metesih Karanganyar. Engko sik sik Mas Percil, Mbak Fahmi mau nek cara manuk apa? Kok ya sik tetep manuk ae to? Iya to. Adil to ya. Kutilang dacil, Apa kuwi? kurus tinggi langsing, dada kecil. Oh iya. Kutilang dacil. Tetep tak tawur pokoknya. Iya. Penting canda. Nek cara buah apa, Mbah? Pace. Alah, alah. Pace. Lho, Pace kok buah iki? mpun ngenyek lho. Lah piye? Pace niku miguna lho. Itu tombo kencing manis. Nah, kencing manis terus budrek saged turun niku. Budrek iso mudhun. Mudhun nggih niku. Nggih. Darah tinggi niku Mas. Nggih. Nggih, darah tinggi leres. Lah sakmenika Mbak Noni Aprilia saking Metese Karanganyar nek cara manuk apa Mas Percil? Kutilang datul. Hah? Kurus tinggi langsing dada mentul-mentul. Ya, tetep tak tawur pokoke sing penting enek kowe. Iya, iya. Ayo kowe. Nek cara buah apa, Mbah? Cerme. Alah alah. Cerme. Ngopo cerme iki? Loh, loh, loh. Kuwi golongane kol kemprontok. Kok iso kol kemprontok? Lho, nek disogok kruk krutuk krutuk krutuk. Oh iya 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 iya. Padane wedhus mbarenge ya kol kemprontok. Lah kok iso? Nah esuk krutuk krutuk krutuk. Mula kok nek esuk nang mburi wedhus iki bae ngemili to. Nggih. Kok edan Petro. Lajeng tengen kula pas menika adi kula Mbak Mega. Menika nek cara manuk apa Mas? Wis gak manuk-manukan aku lak cah kuwi rodok satru aku mang. Piye to? Nah aku timbangan aku dilokne neh. Salwon meneng aku. Sabar to. Nek cara buah napa, Mbah? Niku. Heeh. Ceplukan. Malah ceplukan. Kok iso? Kok iso ceplukan lho? Iku ya kena nggih tombo lho iku. Tombo apa? Lho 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 lho. Apa lho lho? Asam urat. Oh iya. Nggih, niku napa niku digodhog sak kulite sak oyote sak wohe niku dipepes terus digodhog kuwi kena kanggo asam urat. Oh, ceplukan niku. Nggih niku. Nggih. Aduh. Nggih, iki 5 tanjake. Monggo. Menika wonten ing ngersakaken jineman uler kambang. Ya, diaturke sik. Sapa, Truk? Ndek mau uler kambang Cocak Rawa wis diaturke karo Ibu Nikita Willy. Nggih, Ibu Nikita Willy nggih. Kowe ya kenal to? Ora. Ora kenal kok dinggo. Ah, sakmenika kula nyuwun dhateng Mbak Supahmiatin. Nah, monggo Mbak Fahmi pareng ngaturaken uler kambang. Ponorogo. Tak rungokke suarane gedhe apa cilik? Lho, lah ngopo? Kok iso? Nek gedhe wani karo macan lho. Apa iya? Lho, wong Ponorogo iki lak suarane gedhe, warok-warok kuwi. Apa wis tambutekke? Kula nate pas main wonten Ponorogo rumiyin, kula nate sowan nggih Mbah Warok. Kula nuwun, sapa iki? Yo, suarane gedhe ya? Gedhe. Kula Sandirono, Mbah. Eneng apa no? Badhe nyuwun pirsa Mbah menapa leres menawi warok niku nek suarane gedhe wani karo macan. Lah jare sapa? Kok wedi. Jare dhek ya wedi. Jare sapa? Monggo Mbak Fahmi, piye dayane pecel iki. Sendoke dikurepke sik. Aku menyuruh lumah kene. Sendoke wis dipeng kok sudah dilumah kene. Yo. Anu neno. Becik. Ketitik. Ora Petro. Apa? Dandane dikayang. Ngertine arep di DVD. Ayo. Yo. Wong urip neng neno. Alah. Donya. Ninggal tata budi utama yen digagas uripmu sedhela. Yo yo yo. Nyawang Fahmi kok wis masaku wis. Nyawang tok wis trimo aku. Ah iya. Trimo luwung. Iya, trimo lewung. Alah edan. Iya, Mbak. Bebasane Hano. Sawe angun ndah Mokal yen to Mbak Pahmi akeh sing kepareng dadi penggemare. Ha iya, aja ta wong njaba. Rombongane we koming kok. Lah iya. Nek ngebis do rebut jejer karo Pahmi. Kuwi kuwi merga kaprebawan ngono lho. Karo Mbak Pahmi kuwi. Wah. Jan pancen elok tenan. Wah, nek numpak pesawat terus. Nganggo kathok jim. Jin kok jim. Sing methet kae. Nek ora ya sok nganggo legging. Waduh. Nganggo kaos sing street. Sing kira-kira tekukane iki ketok. Wah, kacamatanan. Sapa ya Pahmi kuwi. Kacamata. Amba mripate karo kacamatane. Dadi mripate iki malah anguk-anguk. Ya ora kacek metu kese. Wah, nek wis nganggo pasmina kaya India kae dikalungke gulu nek kae. Apa piye? Oh, nek pesawat iki nomor iso ngulah-ngalih. Ya mung pengen rebut jejer karo Pahmi kuwi. Malah gila iki dheke ning WC. Ning pesawat kok lungguh WC. Nggih, matur sembah nuwun. Wonten malih ingkang ngersakaken jineman menika. Yo sing laras kek ngarep sik. Nggih. Ya. Apa le? Jineman gathik glinding. Ya, gathik glinding. Sapa, Truk? Nyuwun tulung dhateng Ibu Darsini. Ya. Monggo Mbak Darsini. Nah niki sesepuh sik sing diaturi. Sepuh ki asepe ampuh. Iya, mula ngobahke jempole kancane manut. Mergo ampuh asepe. Mesake sinden sing ra ndek jempol aku. Mesti muni. Ora iso nuding kancane. Monggo Mbak Darsini. Nah, menika kula aturaken dhateng Bapak Haji Sukron Suwanda kagem jampi sayah. Iya. Monggo Mbak Dar. Nano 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 nano. Ora terus iki. Monggo, yo dimatke. Singa tirta mangsa jenema apa kaya wis Nano nano. Antuk daya ya wruhe ing rasa rasa mulya Nano nano. Monggo. Cahya katri-tri wis nyawit siji Selamat seragen ki elok. Eno neno. Teng teng teng. Ora. Yo. Kebiar kebiar Ano. Sekuman Mas. Tentang tak gentang. Yo. Ah, jan gatik glinding. Ngendang slamet tongkleng. Wah, elok tenan. Nggih, matur sembah nuwun. Wah, iki gatik glinding sekarane nganggo sekaran jaranan. Iya, wong ki nek wis mletik sak apa-apane. Nggih. Ya, kaya Mas Wahyo kuwi. Yaine bagus. Gamelane rong pangkon. Wah, jan wis bejane sing duwe sok bae. Ha iya. Bejane sing ngegong. Apa sing duwe iki sing ngegong sok ben. Padha lanang. Ah, niki wau Mas Percil, Mas Sandiyono. Piyai, piyai iki nek wis kaya Mbah Darsini iki dadi sesepuhing Ibu Waranggono iki nek nyuwanten ya nganggo rasa. Leres. Nggih ta? Nggih. Nadyan ora seru ning iso dimatke. Mat Nek Mbak tenan. Fahmi wong tenagane isih rasa, Rasa. rasa-rasane dasare wis ijen dadi ya. Ya, kok golek masalah terus. Ya ora. Monggo. Ning nyatanipun apa-apa ki yen diudi mesti iso murakapi Mas Percil. Leres, leres, leres. Kula kali panjenengan menika kedah tetiru dhateng panjenenganipun Bapak Haji Sukron Suwondo. Leres. Tetiru bab anggenipun serawung. Lho iki lho. Ora dibedak-bedake. Kuwi pejabat apa supir becak kabeh dirangkul padha. Wah, wah. Mila kala mangsane wargane mereka malah nyuwun karo Pak Haji Sukron supaya kersa dadi pamong desa dadi lurah lho. Wah, kuwi lho. Nggih ta ora usah nyalon kene malah disuwun karo wargane. Nggih. Sami kali Mbah Sandirono niki. Heh. Oh, kowe kabeh dirangkul lho, ku wong edane ning omahmu pira, Mbah? 4. Mbah. Kowe sapa gelem, Dek? Ya ya mbok rangkul, Pak. Nggih, kula rangkul pancen wong lho niku pancen manjing ajur-ajur. Ora beda-bedake to? Nggih. Ora blas. Ya gombal nek kuwi. Nggih. Ah, niki enten nawala melih. Getke sakniki. Ya. Nah, niki wah kathah sanget, Mas. Wonten ing ngersakaken Grajagan Banyuwangi. Wah. Wonten ing ngersakaken Kembang Kopi. Iya. Wonten ing ngersakaken Ali-ali. Menika kepeling sampun Tresna Sudra, lajeng turi-turi putih. Nggih. Iki diurutke sik. Nggih. Anu riyen, niki wonten ing Napa? ngersakaken Selendang Sutra Kuning. Wow. Nah, iki Selendang. digarap toyo cara tayub sing Tayub. joget Mas Percil. Nggih. Nggih cocok. Ben radi mampet. Aku tak nyuwun karo Mbak Setiawati. Ah, tengene. Pundi? Eh, Wah, kuwi jan enak. kiwane apa tengene? Ya tengene. Tengene. Madhep rono iki. Lah sapa ya pahmi neh. No. Wah. Favorit. Yo, Mbak Pahmi basa ngeten iki nek ora kuwi wis ora nyopak. Wah, mboten candak. Nggih. Selendang sutra kuning. Iso apa ora? Kuwi ya. Kowe nembang-nembang ngono kuwi. Alah alah alah. Ya ora kok nganggo mane-mane. Tembang ya ora iso iki piye. Piye? Lah kuwi gurune aku lho. Wes, Sapa? apa iya? Lho kabeh sinden-sinden kuwi lho. Lho lho lho. Ayo, kene ngadeg kene tak urus saiki. Nggih. Monggo Mbak dipun bawani dandang gula ali-ali. Aduh. Kaya bakpao. Pipine nyempluk. Sopo enek wong lungguh ya banget. Lah iya kebangetan. Wong sing nom-nome do ngatur sing tuwek Lah lungguh. iya. Ya Cil ya. Nggih. Eh, juga korek ngono nek keri. Engko nek keri. Yo. Mangga. Jenang kula glali aja lali. Suarane kaya bojomu ya. Heh? Bojone Percil iki suarane iso ngowos. Kayak apa kaken kedapan gulu kayak bojomu ya. Oh, bojoku ancene turunan ula kok. Ya ngenyek kuwi. Ben, kersane. Bojone Mbah Sandrono kuwi ya sinden lho. Ah, nek bojo kula bokonge gede sisih. Kok iso gede Sing sisih? lanang sirahe menceng, Menceng. sing wedok bokonge gede Gede sisih. sisih. Kaken turu miring, Mas. Heeh, terus Lho kok iso bojo tak walik nih iso kerucuk. Kerucuk. pengen ben jejeg bokonge. Pengen jejeg ora bokonge bojone? Nun, Nek pengen jejeg gampang. pripun? Serempetno truk. Ah. Engko jejeg Jejeg bokonge. engko. Ya Yo betul. ora jejeg ning bongko. Rempetne truk kok. Monggo, Dik. Ali ali niki sule. Napa niku? Kok Napa? rono? Oh, goleki anu. Keceblok kok. Ora goleki kancane bakul kacang ngono lho. Enek apa ora? Bolone mriki pirang-pirang. Monggo. Kula Suara kok kaya ngono kuwi. Lah, jan wis cetha banget. Eh diguyu. Suara kok kaya ngono terus piye? Melok kene rong dina bosok kupingku ki tenan. Wong sing dibengoki tengen kok sing ditutupi kiwa. Lah nggih, sing anu ra mriki. Heeh. Ya tembus kok. Oh iya iya. Mesti luput mesti. Lah, Mbak Mega. lah aku jaman ngetoprak kae sing Pripun? sing disaduk anu pipiku tengen ki. Lah kok sing tak abang-abang kiwa. Pak Pujo leng gojo. Lah sing Lah tak wong saduk ki. saking wong dadi dagelan to Mas Percil. Pripun? Ah, role rak Pak Pujo. Nggih. Tapi lek omong niku rak kleru etok-etoke diwampleng ngoten lho. Nggih. Dikampleng niku tengen. Tengen ning sing Sing diabang-abang. diabang iki Kiwa. Aku tuh pas ngene, goblok, sing tak kampleng nu tengen. Lho, tengen apa kiwa ta, Bu? Mesti tak praktekne, oh iya tengen nih. Lah kok sing tak abang-abang kene. Ya tunggale sinden Wahyu ya kuwi. Oh nggih. Monggo Mbak Mega. Dik Mega nek kok ngiringan malah kaya siwah. Napa? Napa niku? Pipine ya gede sisih. Mimplah-mimplah ngono lho. Yo. Monggo. Aja dianggep sepele. Dongane kae apa setruk kok to. Hah? Jane kono ya apa setruk kok. Ah iki ngoten niku biasa, 2 menit engkas ya kumat. Ya diguyu dinyek. Anyes. Lumo luci. Iso lumo luci. Aku ya syukur kaya wong-wong ngono lho, lumo ngono ki lho karepku ki. Lumo ki 35 goblok. Apa kuwi? Apa 35? Wedhus to goblok. 12. Jaran. Syukur. Begigi. Apa kuwi? Ora wani. Nggih, ora wani saru kok. Iya no. Apal nggih. Apal ngene tombok njeblos terus ya iki. Oh, kalau kinta lek malah sing bandari niku. Loh, ya iki ya bandar, iki bandar apa-apa dibandari wong mboke dhewe dibandari kok. Ya macam-macam ya. Tak paku mbon-mbonamu. Nesu. Ora oleh nesu no. Ya ya nesu no nek mbokku kok tak bandari. Kalah jadi kalah mesti ngamuk. Iya awakmu. Percuma lah aku ngetokke kowe. Ngundak-ngundak main kok karo mboke. Main karo mboke ora oleh. Karo sapa-sapa ora enak. Sedih rinten. Sedih rinten dalu. Ketok-ketoken. Ketok-ketoken kewala. Waduh. Awake gilik nek ya kemayu ngono. Iso ditarik nek. Kemayu kok mayu. Nganti anti nopo besok bakal bali. Nek ndek sangu. Piye? Nek ndek sangu piye to? Lah apa besok bakal bali ya? Ya nek bali nek ndek sangu ya mulih, nek ra ndek sangu ya nginep neh ngono to. Oh iya iya. Tunggal awakmu biyen. Yen bali. Bejo. Kula. Langgampe nggih, Dik. Nggih. Ngagemo ali-aliku. Monggo, yo. Ngagemo ali-aliku amriye aja lali marang aku. Wis mongso bodho. Mamane sing lungguh ya bangeten ya, Cil. Ngadeg ya ora joget e nyapa ngadeg. Oh, nantang dhewe. Nantang, nantang. Ya, ya, ya. Aku ya ora nantang ning nyatane ngadeg ora joget. Oh. Wani lungguh kok. Ya, ya, ya. Engko nek joget yo ngadeg. Oh, ya, ya, ya. Dene aku ngadeg jok sore mau jane. Maksudnya ngadeg ngadeg. Geseh karepe. Ha iya. Yo, Dik. Pilihanku meripat biru pamrih. Kondisi atiku besuke sanono ali-ali. Matur sembah nuwun Mbak Mega. Mengke sik, Dik. Dik, mengke sik aja jengkar sik, Dik. Nah, ngene tak mengke. Mengke sik no. Sik. Ah, kaya ora usah mumpung malam Minggu besok prei nggih ta. Digetke dipolne sesuk mboten sekolah ta sih. Mboten sekolah ta? Mboten. Oh, nggih libur ta benjing. Nggih. Senin kelas pinten sakniki pun? Kula kelas tunggal SMP. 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 Iki lho, sekolah ngene iki lho anak. SMP pamer. Lho, lho. SMP, SMA kuwi alah, sekolah menengah atas kuwi. Ya pamer. Lah jenengan apa? SD no. Lho lho. Lah wong kowe piye ta? SMP wae pamer disengeni kok. SMP iki pirang tahun? 3 tahun. SMA pirang tahun? 3 tahun. Lah nek SD pira? 6. 6 karo 3 ki akeh ndi? Akeh 6. Lah iya sing 6 ora sombong kok sing 3 sombong kok. Iki piye to jane? Oh oh oh. Ya repot. Sing waras ngalah. Lah, betul sampean, Dik. Betul sampean, Dik. Aku edan kok. Rene kula waras kula tak ngalah. Ya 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 ya. Wong kok senengane anu Mbak Mega, mbok kula nyuwun Blitar, Mbak. Nah, iki mumpung ning Blitar. Mumpung ning Blitar. Nggih, digarap tayub dijogeti, nggih ta. Sing joget sing nom. Tuwek to, tuwek sik agek enom. Nah, engko nek sing nom joget lancang kok. Nah, nah sing tuwa sik. Ya wis tak izini le. Tak izini. Monggo. Ayo. Blitar. Pun sareng-sareng monggo dibesani. Oh. Bagutan Mas Arya. Semangate yen Majapahit ana candi penataran Blitar nyimpen layone Bung Karno proklamator lan presiden kang sepisan ana crita jare Patih Gajah Mada ingkang bisa nyawijeke Nusantara lan uga Bung Karno kang kondang kaloka ning tlatah Blitar lair cilik mula ora mokal akeh kang padha nyatake ora mokal akeh kang padha nyatake yen tak geni ngurupake semangate yen tak banyu nungulake patriote. Pun. Duh. Piye, Mbah? Menika kala wau jogetanipun Kuda Birawa. Kuda Birawa. Aduh. Aduh, Elok. jan pancen elok tenan. Nggih, jaranan pancen elok. Ah, Mbah Sandirono iki mung kaya ngono. Urung nek jengleng caping gunung. Wah, wis Luwih sip meleh. luwih elok. Nggih. Biyen. Saiki kok nyerah. Niki wonten pamundutan. Napa? Mbah Sandirono Nggih. ngersakaken caping gunung jengleng. Oh, nggih. Nah, menika saking Pak Kasyo kala wau nggih. Nggih, saking Polres Pare wau. Nggih, saking Polres ugi ngersakaken caping gunung jengleng. Tak nyuwun karo Mbak Noni. Mbak jumeneng kiwa kothak, Mbak. Iya, Mataram, yo. Eo. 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 Tuk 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 tuk. Tuk. Cil, Dalah jenenge wong tuwa sing berjiwa muda ngono kuwi. sinten? Lah kuwi to Ya bareng neng ampun, bareng bareng neng ora dikon ngadeg-ngadeg karepe dhewe. Lah iya. Dome aku cok sore sing ngadeg kok. Kok Wilujeng dalu Mbak Noni. Wilujeng dalu. Nggih. Cil ngadeg Cil. Nah, kalih kula nggih jelas. Aduh. Umpamane sing bocah-bocah saiki. Nun piye? sewu Piye? ngrayune ngrayune nak beda. Piye? Cah iki Ngrayune ngrayune piye? piye? Umpamane cah saiki umpamane cethuk. Ah, paling mbak iki bapake seorang petugas PDAM. Lah kok iso? Kok iso piye to? Kok tahu ngono? Kok tahu? Nah, karena hati anu apa itu airnya sudah menyirami hatiku. Aduh. Lah bapak PDAM. Nek cah saiki. Heeh. Kak, Rayuane. anu ternyata bapakmu apa seorang petani ya? Nah. Kok tahu? Kok tahu? Nah, karena kamu sudah mencangkuli hatiku. Biasa. Yo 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 iki bae. Apakah bapak kamu polisi ngono, Mbah? Apa Bapak bapakmu kamu polisi. seorang polisi? Kok Nah. tahu? Tahu. Kamu aku pengen ditembak. Aku pengen dikecerek. Kok malah koyo ngono sing mesra. Ya Masa copet. rayuan oblas sama mesra lho. Kok Piye? sing mesra umpamane. Gen go tombo, gen go Pri- tombo loro, gen jejer Mbak. Oh iya, Santi. jejer. Mbak, Anu Mbak, jejer Mbak. Nggih, nggih, nggih. Gak kurang atasi wis. Loh, piye ta? Kok ya ngewoke lho. Kok aku wis kencing manis Piye? bareng. Aku sanggutane Pak Anom. Salah. Yo, diaturke caping gunung jengleng. Nggih. Nggih. Sing jengleng sing nom sik. Nom. Kene Mas. Nah, sing tuwa ndampingi ning gurine. Oh, alah tetep Eh. ngadeg lho. Mas aku melu Petruk enom iki enak Petruk tuwek. Pak Petruk Rekoso. tuwek iki enak tenan lho. Lungguh yo karepmu, udut yo karepmu, cara ngono wayahe joget. Ayo joget. Iki mosok Lungguh ora entuk. Kejem. Kejem. Ora kejem ki semangat. Semangat, semangat. Kudu semangat. Ora Semangat kejem iki kok, Mas. kebacut ning ngono kuwi jenenge. Ora kejem, Mbah. Rada mundur, sing tuwa rada mundur. Mundur, mundur, rono. Mundur, mundur. Nah, ngono. Wis. Yo, dibawani caping gunung jenggleng. Nggih. Saben bengi nyawang konan. Waduh. Sing jenggleng kene kok sing mumet kono ki piye kuwi? Anu. Eh, Nyapa, Mbah? Kebrebeken iki lho. Utekku coplok. Apane yang coplok? Utek. Astagfirullahaladzim. Wong iki tak ganti batu e. Aku kaya remote. Walah. Ora sesuk ora usah nggae utek to. Diserahke ngomah. Ora ya diganti batu rek apa piye ngono. Tak ganti batu batu radio. Yen memajang. Yen Gentenan Cil karo sing tuwa Cil. Jane sing tuwa tuwa ae. Ya iki lho penak. Amung karo janar kuning. Waduh. Putrane sapa kuwi? Putrane Pak Mantri. Kelas pinten? Kelas kalih. Segede dadi apa? Maling. Eh, Cita-cita kok dadi maling. Seneni awarahum. kuwi arek sing duwe lho bisa. Lah iya. Tapi wong wis mati ya. Nah, wis mati ya entuk. Yo, saiki sing nom. Nggih. Nah, sing nom mengestoni sing tuwa. Berarti sing jegleng sing tuwek. Monggo. Eh, iki gak Piye? giliranmu to? Loh. Ngene lho. Saiki ngene wis. Ben adil. Ben adil didum, Cil. Didum. Ah. Mari sing kiwa, Sing sing tengen. tengen. Nah. Ya, Ngono saiki. gentenan. Mau mau lah aku mari aku iki digelir awakmu sik. Eh, aku kok. Heh? Aku Wis kok. to awakmu sik. Saiki kiwa sik engko terus tengen kiwa. Diwiwiti tengen. sik saka kiwa Ini, saiki Mbah, hitungane anyar. jenengane kiwa, Mbah. Saka kiwa bar kiwa tengen. Tengen. Yo, Yo. kuwi jenenge adil. Adil, adil. Yo, mana nih? Nggih. Ya aja guyu pancen ambune ngono kuwi. Aku dhewe yo ngempet ya. Ya Allah. Ya pancen aku ki batang kok, Nduk. Mongko jarak 2 meter lho. Wis ora apa-apa. Gusti Allah, Wis jan. 3 dina kuwi. Yo. Seminggu. Kembang Ora nek panas. wae. Sing kiwa sik ya, Cil. Nggih. Kumpul. Weton. Nah. Gunung. Ha, ha, ha. Nah, Mas, nah, nah. Nah, nah. Piye, Iki iki piye? ya iki sing tak senengi, ya iki ya tok. Piye piye yo, baleni, baleni ya. Ayo ngomong bae ya. Piye, Mbah? Yo. Nah, Mas, nah. Ya Allah. Ndang to. Enak. Jan-jan wong tok munyuki. Lah iya. Yo. Kok menyuki to? Nah, Mas. Wis. Wis. Wis iso apa ora? Iso wis apa ora? Iso wis apa ora? Wes kok tuman ora. Kowe kok yo sik pekah melok ae to, Kang. Lah lah Ngeyel banget. enek kendang penak kok. Wetenge srenek barang lagi. Nganti ra iso menggok nek kaya celeng. Yo, ki mau wis Sing kiwa. kiwa. Saiki genti sing tengen. Nah, saiki sing kiwa sapa saiki? Kula. Mas Percil. Nah, sing tengen sapa? Simbah. Simbah. Wis tau. Wis wis tau, wis tau. Wis wis tau, wis tau. Lah, mari ngene mar sing tengen terus saiki sing kiwa neh. Saiki mari kiwa saiki senengen sik. Engko terus saiki aku. Tengen sik. Heeh, mari kiwa. Elingku mau aku wis bar nembang ya aku. Dereng. Joget. Lah sing pas guguk mau. Wong kowe melok mburi tok. Kok guguk lho. Yo. Pacitan. Pacitan. Sarawi. Mah kena balung. Kok pletok-pletok. Tenteane elek banget. Nah, saiki genti sing Kiwa. Ndek mau tengen saiki kiwa. Sing tengen sapa, Cil? Kula sing tengen. Sing kiwa. Mbak Santi. Mbak. Telek, telek. Telek. Mbah, nek khusus iki jenengan, Mbah. Iki jenggleng mumbul dhuwur, Mbah. Mumbul dhuwur. Oh, iki mareme nggon kene iki. Engko tak pijeti, engko tak pijeti. Wis to. Tenang Engko tak ora. gemuki, engko tak Kebuki. Yo, yo mumbul dhuwur nggon iki we. Ae. Yo, panas. Ngoten. Panas. Dhuwur. Ya, apik. Apik. Apik ya, Mas. Sae, Mbak. Aku seneng lho. Telek. Kok nesu. Wong tuwek sarapane telek. Sau. Lah kan jar mutong lho. Lempoh ora mutung ya kesel tenan. Apik ngono ya? Ngapik ngono jane. Gak aku. Aku sesuk gak melok. Ya terus Adate nek bocah ngono kuwi marine diuyuhi jare. Ayo kok gampang. Iki uyu ana tak cakot. Kodek iki bekas lho. Kodek iki bekas. Bekas karo Wahyo. Dadi tetep Kulino nyakot iki. Alah wis. Mulane kaya Wahyo ora karuan wujude ya. Selingi parikan. Nano neno saiki saka Mbak Setiawati sik. Monggo. Kakulik semongko. Nano neno. Tali kutang. Hah? Tali kutang. Tali kutang. Nggih. Terus bundet ning ngondo. Alah, alah, alah. Terus nganggo ki piye? Niku di PP nyentel. Oh, nggih. Terus sing nanggap wayang munggah suwarga. Amin. Amin, amin. Ngopo tuwek nek melu amin. Lah iya, lak lungguh ora usah melu Lungguh omong. ora usah omong. Ora entuk ya wis. Iki jatahe sing enom. Heeh. Ngono. Yo, saiki aku nyuwun Mbak Fahmi. Nah. Aduh. Ya, meseme iku lho. Ya, guyune untune Wah, ketok. tenang. Mripate miji timun. Mripat kok Kaya miji timun iki. Kaya kutil. Yo, Dina beda dina beda. neng nggone Mas Wahyo. Ayo ya, kowe enek ora? Nah, Mas. Sejarah lah ngoten. Oh, sejarah. Betul, Dina beda nang nggone Mas Wahyo. Terus Keluarga Pak Sukron Suwanda, Bagyo Mulyo Salaminyo. Waduh. Ah, ngendi Nggih. meh. Nggih, matur nuwun. Saiki Mbak Darsini. Nah, kae. Ayo Mbah, Mbah iki mesti elok. Sego gudeg. Yo. Iki tandinge oleh tuwek iki. Nggih, mangke mangke. Lho nek tuwek ora gelem ngadeg ta wiraan to. Nggih. Terus rasane anyep. Yo. Mosok ora nek sing larang. Sego budeg rasane anget. Yen ra jejeg terus ra iso nancep. Wah, apa kuwi? Apa kuwi? Patok. Oh, patok. Oh. Patok iki apa ya? Du. Lah kok tuh. Du. Tuh. Saiki adik wedok. Nduk Mega. Mega. Iki, Dik, parikan, Dik.